Saiki ana wong ngaku nabi ora ndredeg yo pede, berarti ngakali dene perkarane direncanakno paham. Nabi Muhammad ora paham Jibril teko iku mlayu, perkarane wedi. Bareng berwahyu yo mlayu tenan, runtusan teko ning Khadijah, ya Khadijah zamiluni aku kemuli, aku iku wedi. Mergo ummi ya Mas. Dadi wedine nabi ora pahame nabi justru dadi alamat kenubuahan, paham ya? Paham ya? Lah anak nabi sing palsu-palsu ora ndekne memproklamirkan diri bentuk dhuwit ben dadi nabi terus diumumno dhewe. Kayak Hulam bin Mirza terus kinane musotek tapi ra sida terus macam-macam lah itu kan. Maksudnya sing sida dadi kan Ahmad Hulam bin Mirza dadi ngaku nabi ya terus di pengaruh napa Ahmadiyah. Tapi ku gak nabi, perkarane ngakune nabi ku alami, ummi mesti ndredeg kaya Nabi Muhammad ndredeg. Wong roh kabeh nabi pas matur Khadijah zamiluni. Dikemuli Khadijah terus dikandani Khadijah. Mergo ummi, dadi ummi ku ibu-ibuan kagetan wedinan. Akhirnya terus dikomentari Warokoh, kowe iku calon nabi kaya Musa. Wa yudrikni yaumuka la nasortuka nasron la ansurka nasron muazzar. Umpama mat aku menangi kowe tak bela. Dan jenengan bela kula perkarane napa? Sok ben aku ben bela kowe pas kowe diusir kaumem. Waktu Nabi kaget, awamu khrijiyahum. Kalau cek apal tak teng Bukhari teng Muslim. Apa kaum saya mau mengusir saya? Karena Nabi pas niku GGR gede rumangsa kaumnya selama ini memperlakukan beliau baik, menggelari Al-Amin karena beliau putra tokoh. Tapi kok jare Warokoh sok ben dekne diusir. Makanya tanya, masa betul kaum saya nanti ngusir saya? Terus kata Warokoh, orang seperti kamu sok ben nasibnya iku mesti napa? Diusir. Nah ini kan beberapa alamat yang didhawuhna Ibu Bukhairah, Warokoh, Khadijah, Maisarah terus terbukti suatu saat Nabi Muhammad benar-benar diusir dari napa? Dari napa? Mekah. Ampun, Khadijah kabeh wong tambah mantep. Nah, mulane barokah ngluyur ngene iku Warokoh niku penginjil sejati. Ahli Injil bahasa Ibrani diterjemah bahasa Arab. Ibu Bukhairah iku pakar Injil sing urip teng Syria, iki asli bahasa napa Ibrani. Wong Yahudi pakar-pakar Taurat, yo ngerti apa ana nabi yakhruju akhiras zaman. Ampun. Dasar Yahudi pinter ngene ku masyhur. Sing diceritakno teng Tiba niku Al Haditsus Tsani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abit Taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhilhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisya yaqussu sya'ruhu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal ummah. Jari Yasar bin Atha nyeritakno Ka'bil Ahbar tiyang Yahudi. Aku mulai cilik diulang bapakku Taurat. Tapi anake ono sak lemper sing ilang. Jadi misalnya bar nomor 12 langsung 14, bar 14 langsung 16. Pokoknya ono sak lemper sing ilang nomor piro ora roh ora ono penjelasane. Bareng bapakku mati tak buka, kena opo sak lemper iku ora diulang nomor. Sak lemper iku disimpen visunduk. Bapak ya goblok ora diobong yo dhewe gumono. Kan alamani abi at-taurata illa sifron wahidan. Kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk. Mulane kula ora usah dibaan mergo apa? Sing dibaan kuwe wae mergo ora apal. Dadi njen. Ngono koyo wong awam, sing apal pisan dijak dibaan, wong alim ojak bengak-bengok, malah ngrameni tok ta malah. Aku sing nerangno, sampean sing napa? Nah, ngene sampean kapan-kapan Mustofa adi dhuwit, tak kon dibaan aku sing nerangno, Mas. Nah, tapi nek ora di dhuwit ya ora sida terus acara iki. Jadi ajane kula kepengin krungu kabar acara dibiayai Mustofa Beru, kena sing suke ben dadi berita, paham ya, ben dadi berita. Nek di dhuwit ora sida nganti mati ora sida. Jadi terus ketika bapakku mati, catatan iku tak buka. Ya mau cilirune bapake ora diobong. Fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Ternyata di satu lemper itu ada penjelasan sebenarnya ada nabi akhir zaman sing lahirnya Mekah, hijrahnya Madinah, tapi kerajaan ning Syam. Kerajaan itu ning Syria. Tenan. Akhirnya Ka'bil Ahbar dadi sahabat papan atas perkarane dekne roh Kanjeng Nabi sesuai definisi sing ana ning Taurat. Lha iku terus nubuah iku jelas, mulane disebut
sebuti alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang membaca Taurat secara detail itu mengenal Muhammad seperti mereka mengenal anaknya sendiri. Sampai Umar takok, "Fa kaifa bidzalika ya Ka'bal Akhbar? Kok iso kowe kenal Muhammad koyo kenal anakmu?" Jarene Ka'bal Akhbar, "Aku malah ambek anakku curiga, ma adri mata falun nisa." Aku ora roh bojoku iku ana penumpang gelap ta ora iku malah ora. Tapi nak Muhammad iku detail penjelasannya ning Taurat detail. Mulai aku yakin nak Muhammad ku nabi, tapi nak anakku aku rapati roh bahwa anakku tenan. Mbok ora wong mbok bojoku iku mbok penumpang gelap. Mbok ora. Mulane wa ma adri mata falun nisa. Aku ora roh bojoku iku tenan ta ora iku anakku, tapi nak Muhammad roh lan sebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi detail. Mulane Kanjeng Nabi tambah suwi pengaruhnya tambah gede. Akhirnya tenan, wong Yahudi terus iri tenanan terus ana revolusi. Tapi wong pangeran nek ngersakno kuat nggih kuat. Akhirnya wong Yahudi sukses, gini wong ngerebut Israel nganti sakniki. Perkarane Madinah mun boten saged, Mekah, Syria boten saged. Di sakniki gadah Yerusalem, gadah Tel Aviv nih nganti sakniki. Tapi nggih ora mesti terus wis gonta-ganti. Riyen niku nate lami dikuasai Yahudi. Terus dikalahno Umar bin Khattab. Umar bin Khattab suwe-suwe kalah meneh, terus wonten Salahuddin apa? Al-Ayyubi. Terus kalah meneh nganti saniki. 50-50 saniki. Wong Palestina yo ora mati-mati. Ijek wae urip. Mulane kan adarane wong Israil ora iso dikalahno, Mas wong Palestina ora iso dikalahno nganti saiki yo ijek ono. Cek seneng ngelem napa? Israil. Wong padha ora kalah kok barno ora wis pokoke. Oh, ya artinya kan ngelem Israil berarti kok pemuja napa? Israel. Nyatane Palestina yo ora ilang kan berarti juga ndak kalah kan? Lah Yahudi niku nganti sampeyan ila yaumil qiyamah niku wa ista'adzana rabbuka la yab'atsanna 'alaihim ila yaumil qiyamati mayyasumuhum su'al adzab. Mulane Quran ketok bener ya. Allah mun janji teng Kanjeng Nabi Muhammad kira usah kuwatir. Aku bakal ngirimno wong ning wong Yahudi sing bakal nyiksa yasumunahum su'al azab. Riyen sahabat maca ora paham. Ora pahame perkarane ya pancen Quran sebagian sahabat ora perlu paham. Ora krana goblok perkarane ora roh. Dadi do iman tapi ora paham. Maksude piye kok sok ben ana wong sing nyiksa wong Yahudi soal tapi ora paham tapi iman. Wala zaman ana Hitler nih. Sahabat ora roh ana napa? Woi ku pas pangeran janji sok ben selalu ana wong sing nyiksa wong Yahudi yasumunahum soal azab. Ila yaumil qiyamah ono terus. Kira usah takok iku kapan, sing jelas wis tau terjadi zaman napa? Hitler. Iku rak tunggale Imam Bukhari niku tahun 200 Hijriah. Ndek ning riwayatno hadis la taftahunnal Konstantinia. Kowe sok ben bakal buka kota Konstantinopel. Padahal Konstantinopel zaman Imam Bukhari jek dikuasai Romawi. Tahun 600 tahun sekitar 800 Hijriah. Napa 1100 pinten tenan dibuka Pangeran Fatih. Pangeran Fatih itu dinasti Ottoman zuriyah Sayyidina Sinten Husain. Napa Sayyidina Utsman. Paham? Mulane masjid tenggene Masjid Biru tenggene Istanbul jenenge Masjid napa? Al-Fatih. Mergo Konstantinopel sing buka sinten Pangeran napa? Fatih. Terus dia anak putu termasuk Raja Sulaiman sing sakniki teng film-film niku, Raja napa? Sulaiman niku anake putune Pangeran napa? Fatih, pemerintahan Ottoman. Lho sampean bayangno Nabi Muhammad tuh tahun pinten? 600 tahun sebelum terjadi Nabi pun diriwayat Imam Bukhari tahun 200 lataf tahunnal Konstantinia. Ya ampun. Lah kok ora nabi ku piye? Maksudnya ki balik lha kok ora nabi ku piye? Dadi alamat nubuwah iku begitu jelas. Lah saniki wong Islam piyambak rapati kenal nabi ini. Semua roh sok bentuk syafaat, semua bentuk syafaat. Wis ngono tok. Padahal wong nak ora roh dalailun nubuwah kadar imane ning nabi ya ora pati ya, mergo ora pati roh dalailin nubuwah. Mulane ulama itu seneng aran dalailun nubuwah. Tujuane wong semakin roh bukti Nabi Muhammad ku nabi berarti otomatis imane tambah. Lah wong-wong pinter kudune alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Dadi kenal Muhammad ku detek. Mane kula nu ngrasa para Kanjeng Nabi ki nak pas sinau Bukhari sing tentang dalailun nubuwah. Mergo dalailun nubuwah iku unik. Artinya nggih unik.
Pun iki kula terangaken. Terus ketika ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Jadi selama ini sing sampean lakoni iku keliru, mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau ngekeki dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki muswan. Manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah kan. Dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul walidain. Keliru niku, dadi wong tuwa nomor 1. Kula niku mboten sombong, kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu berkat lungo, jebule mobil kula ora ono. Garane ora peraturan khusus ibu ora usah pamit. Dados ngeten nggih. Orang larani lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapiki iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pangeran kudune. Napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh golek kok ora entuk repot. Iku kudu hasil. Wong duwe sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to. Tegang, sak wulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga nggih kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani ya tentang birrul walidain, wali birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni iku menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Dia do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben ibu swarga kudu ibu syaraté. Lha yo ngape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhewe nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula nu termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh. Perkarane sowan nabi wae dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan nabi. Perkarane anggere sowan niku ora oleh mbek iku. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek iku. Dituruti yo. Walhasil sampai ibuke kapundhut Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni. Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah ke kampung Murad terus pada kampung Qarn. Terus alamatnya itu ini nanti dia penyakit baros penyakit nopo kados panu putih terus hilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham. Terus ini dia sak duit koin 500-an. Kena ketemu fa'akrihu minni salam, aku salamku sampai nodene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepuro kanggo dene. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar tiap ana rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini, ada rajulun la yubahu bihi.
Ya kulo nak indaku majnun. Ya ono wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Yo wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali dan sik sampeyan. Daftar edan sik urutan. Tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB ini stres iki. Nggih pancen wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong komentari kowe napa. Nah, amane asli rasa napa. Wes napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar tuh banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ra ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadhira fi ghairi ana in wa sununu fununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene kok. Edan. Dadi edan iku wal sununu fununu. Edan maceme akeh. Iya formulire kata tinggal sampean milih sing jenis-jenis. Jenenge edan iku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah lagi, Umar itu ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk nih, aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun juga nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram di edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya pasti bahasanya riwayat ya. Wong ku nak pengen banget corong Jawa ke edan ketemu iki. Mana nih pengen banget tuh corong Jawa darah ini apa? Edan ketemu iki. Corong Arab yang mau terjadi majnun laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiang yang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada, fa ma ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditedir sejenis dia kenal, nah orang sejenis dia buat tentu kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyuso hifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan salaman itu sunnah, ijma'nya ulama salaman itu sunnah. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung yang tadi. Mau kalau terang nabi sore, dilatan ditabe, wa fitnatan dilmatu. Enggak kowe kadung ino nyucuk, sing mbok cucuk, nak ora tepak jadi ujuk sombong. Jadi kowe kadung ino, kon biluk nyucuk, sing mbok cucuk, nak atine orang bersih, jadi nopo, sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Kalau dilatan ditabe, wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub, udah sombong macam-macam. Itu diantara madzhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus cerita. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Ya, wasiati beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiate alaikum bil jamaah. Yen aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh.
Nggih, nak kepen selamat. Itu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam. Kumpul wong repot. Wong kurang ajar tenan. Kalau si A terkenal wali, sini jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan kok njaluk donga sugih. Lha lu cuma terkenal no meyakini si A itu wali bareng sowan kok njuk sugih njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk gitu. Jadi lucu manusia ya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikei dhuwit? Wong nanti kepen gak ada dhuwit ora kos dhuwit malah bokek ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jung? Nak baca sedekah kiye terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek neh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalong wis pek neh. Kok mangkel ya. Mereka tinggal sarana apa, penggandaan apa, wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat, nah kalau Dimas Kanjeng kan modus, ya modus wahyu. Sehingga, ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Uwais Al-Qarni itu legenda dengan dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ini ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab ini pakaian sing ra kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dek ini misalnya dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Iso wani gitu. Orang-orang, mulane ora usah dadi wali, abet dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran itu wali kan ono aktob anjab, ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktob, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil, atfal itu jamaah nopo tiflun. Kecil artinya kok cilik dolan mulai mangan, dolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Soalnya cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Ya pokoknya dunia ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali nopo. Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Entah cilik kok seneng rondo. Jadi ya gak mungkin juga. Kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Entah cilik ku ra duwe napa? Syahwat hati nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Uwais Al-Qarni kelasnya wali kutub, patok ibumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena agak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Lagi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Mulanya dari Habib Salim Asy'atiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara ora protes dia ora pati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi, li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu.
Makanya ini kan problem kita ya. Ini rumah tenang, awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali, di dunia orang wali. Masyhur dia ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali tidak mesti ulama. Wali itu modal sabar seperti wali. Nah, ulama kan kudu ngalim. Ruwet kenapa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswa ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jajam nak tepak sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane kok rodok. Nah ini rumah tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sabri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau kalian malah misalnya kita ngaji fakih, hukumnya roh barang mungkar piye, siji ngingkari, fal yughayyiru biyadi, fa ilam yastati fa bilisani, fa ilam yastati fa bi qalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar, reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar fil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye terus dikandani kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham kan? Paham kan lagi paham Rokin? Mun dhisik wis tau keliru mesti. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mengenai wae kalau mau jadi dengan insya Allah wae naik urip, kalau mulan tafsir tak selingi fakih. Mergo fakih ngitungnya eksak, eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki, rumah ini awas nak salah neraka. Zaid tekon Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir tekon Ruhin. Pak Kiai Ruhin, kulo badhe Islam. Terus Ruhin mendingan, jadi benar Ruhin kulo sugoi teh, kulo damel teh. Ruhin gawe teh sehari 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah teh, inara, baru ditalkin syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrem, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak, saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah loh. Rukin. Oh, boleh beri salam Rukin Badr. Iku mau kasut tuh ini. Sama cari di bab murtad. Termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini kisah fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya ten, padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Pantep pasete tamu disuguhi sih. Mergo nek dicontohno iku mesti kita goblok ya. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin ndane katokan cekak serokokan ngalor kidul ning ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning ratan. Terus ki bareng mbok delok tak kombinasi. Napa? Roh kecelakaan kejut-kejut jadi kena tak kelabinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong klenter Rukin toto-toto sih, ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Rukin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan.
Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni pelaminan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham ya maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notek, baru warai lagi kokonadus. Pokoknya harus saat itu juga. Mengenai kalau suwon kangkang sing ngaji kalau kemudian nak orang kafir masuk Islam, masuk ketemu dengan Malioboro, syahadat dengan Malioboro. Paham ya? Ketemu dengan Sarkem, bisa ketemu dengan Sarkem saat itu juga. Oke? Saat itu soal kok ono prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid tabese, jadi itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya, soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah, tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga. Salah wonten tiyang biasa kujian ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Rugen, sak waline teko, Pak Rugen kula kepengin anak kula jenengan kawin nang ngeten-ngeten. Bukan kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap dereng ada duit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau enggak dikawinno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang, kula nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki. Iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut wis. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 0 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saya kira mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikei kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus saya ekstrim nggak eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan, uang apa yang banjir atau kecelakaan yang jalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal, apa saat itu juga kamu tolong? Nah misalnya kelambi Rugen pas beliau dia kecelakaan, harus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit ya. Saya mam kebakaran, mau sok etika dijogo. Aku dan kamu Mustafa Badin nyuwun tulung, hampir boten. Apa? Ini kamu dan gak mau kebakaran, itu senak mati, kabeh sama mamu. Ya kudu elek iki lho mah kobong, terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lalu kalau suwon nggih kangkang sinten mawon sing ngaji kula ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat. Kok ning Sarkem ya saat itu juga, ning Malioboro ya saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Mengkok soal etika prosesi enggak apa-apa di masjid. Enggak apa-apa nanti mandi, pokoknya saat itu. Soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin dia pengiran sitok, dia pun buatan 3 maling, dia setunggal, dia pun nabi ini jenengan pun buatan dewa niki dia Muhammad dia saling pun Islam sudah. Orang itu bahasa Arab, buatan butuh apa? Bahasa Arab. Biasanya kiai kok bahasa Arab pun di kukulan kiai ini kiai pun. Kalau niku kiai ini napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, orang rasa arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelambenan, pas ana truk iku langsung. Mestinya
Umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak di blindes truk. Gara-gara kayak kelambinan sih auto truk liwat. Wah, protes. Mesti pengen ngalah ini saking goblok iki gedhe. Wong nak gedhe tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gawe kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir. Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina. Termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sini paten apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura gini kulon banyak kata yang alim jadi tenang. Kalau berkali-kali wonten tiang wonten gitu. Seminggu malam itu kalau jalan tidur saya iki. Nah, kakak kelio jawabannya saya iki. Jadi enaknya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jake. Nah, wong alim rakai yo kene kok rugen-rugen. Nanti saat ini duit monggo. Seminggu meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, merokok gitu. Serang ngeloni, orang rasane. Jadi kudu langsung lehen. Kawin? Ya saat itu juga soal ini saya kawin no. Sekseni sono liwat terus. Sisi loro gini. Hari itu prosesi gak masalah, dulu diomongi niki nekam pun kemarin jam sekian tengisor nopo rambutannya Rugen dan sini tiang liwat di kedua temeriku terang terus. Jadi kehebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kalau aturakan sampai agama ini ditunda-tunda. Ini agama ini ditunda-tunda. Maka ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi, kalau orang kecelakaan, kejet-kejet, kayak kelambinan sih lagi buat tulung, sebenarnya truk liwat, plotos mati. Padahal mau singkir no, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet orang ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneng mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulai ngaji, mulai kalau suwun, nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia bukan kudu salim kula kan dulu bapak itu, tapi jelas dilatih. Karena sebenarnya seorang alim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan memimpin mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi alim fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara auron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham yang dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus langsung. Eleng-eleng. Cuma pulau tidak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah, itu kalau rada boy orang sadarani murtad, darani kiai goblok, tapi kiai nganggur, orang tepat. Pokoknya itu sampai darani apa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Wes Al-Qarni ingin ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwun kangkang sing ditakdir sugih, santri kula mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae pengiran. Ora usah bokane wong langsung, kowe kadang disebutkan mbek sing mbokeki. Wis biasa tetep puasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya ini fatwa kula tenan.
Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-apike dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini kok ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sementing seneng kiai, sementing golek rai ngarepe kiai. Jadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini rasuan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor loro telu sak. Lani masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid, kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdolul khalqi itu saja bisa mewajibkan, menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kalau kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo tidak bisa, wong sing jihad derekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema yang tadi saya kira menarik, mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang aku wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan Mas. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku yo mate Nabi kudu sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati terus kula ge muntak kata. Nek kata apa? Di rumah Gus lumpuh macam-macam kula rumah muntak. Terus piye? Ya men duit kula ge terus kata. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye terus dimaksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal ate sekolah terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai. Mestinya nak kowe wong akhirat seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik. Itu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Nah, ngentekno duit ra wong tuwa tok masuk kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalung itu dengak-dengak kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau kurang ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku di wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmati ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kayak ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Kalau saja kok rugen wis kalong piro gini. 50 kan? 50 misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10. Mestinya kita sing hormat cah cilik, cowok umur lagi kalong sithik aku kalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah.
Mestinya istilah yang benar wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50, berarti sudah kurang 50, tinggal 10. Saya kan tak takok, umur swidak sebelah konis 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho. Nah Islam ulama dhisik ku umri umur ingsun niku naqisun niku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La madzam bi dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah saiki wong gak hen istilah iku umure iku tambah kondi wong swidak dikurangi 50. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Kan ora lucu, misalnya kelahiran 2000, terus saya umur 2005 tak kok umur saya tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ngono. Ya sing bantah yo goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah, tapi keyakinane menapa? Kurang. Pantas-pantasnya melok-melok goblok semuni tambah, tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Riyen iki wonten periode kados saya riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditetir lumpuh ditilihi kanca-kancane, masyaallah jenenge kok lumpuh ngene. Kancane nangis dekne guru, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok napa dangdut ora maksiat. Dhisik ku wong penak. Jadi loro wis dijawab enteng. Saiki ora iya ojo loro ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngampus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek slumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes kali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya bolak pokoknya ora iso kelayaban, no. Di saya kok koyok gampang ya, jadi ulama, jadi wali, jadi daftar uji angin nih. Zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, mas saya ingin Islam itu balas saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau misalnya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Bukan dulu terus akan. Waminan nasilan iku setengah sange manusa manute wong yakulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Monggo nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'ala mengko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulosoro manusa ning ndekne ada tegese oleh nglarakno annas lagu maring man ka ada billahi digawe kaya setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine mindu saking man fayuti aku mongko taat sapa man hum ing annas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Ya nak kiai sing boten fanatik nahwu biasa bacane fayuti hum fayunafiku, tapi ono kiai sing fanatik. Maca fayuti aku fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet iki. Dadi ono fa sebab niku sawise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu. Boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibetheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih
Wedin, yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lamu qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin rabbika saing pangeran sira fa gonimu mongko entuk gonimah sapa mukmin layaku lan naikine ngucap sapa wong iku mau kuwi fatin buang misange layaku lan apa nun rof ya apa rofa litawali munat krana tompatamane layaku lunna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu layakulun lan dibuang asli kan layakulunan iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro. Inna sak temene kita iku kunana kita kemakum serta sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Nah ing kita ngekei filhoni mati ing dalam ghanimah fa asyriku namung kok mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita mbagi sira kabeh nak ing kita filhoni mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wala in ja'a nasrun mir rabbika awalisa ana ora ana sapa apa iku fi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin tiksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita gitu dadi layak kulunan nganti wawu napa jamak padahal ngarepe wawu napa ja'ala fitnatan nasi nganti napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala gitu napa mufrad tapi pas layak kulunan niku napa kudi fami nun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i gene iku biasa mawon. Inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana ta'ala sapa apa iku be alam iku dat sing wis pirsa bi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh iku bim tegese atine wong sak alam kabeh minal iman se iman ban difakilan nifak. Dalam mesti Allah iku pirsa. Wala lamal naikine temen pirsa sapa apa ladina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina fi qulubihim kan atine wong akeh. Wala alaman lan yektine pirsa sapa wa ta'ala al munafiqina ing pira-pira munafik. Fayu jazi mengkomal sopo wa ta'ala al-fariqo ini ing kelompok loro. Walamu taif lam fil fi'laini dan fi'luri kulamu kosam ini kulam kosam. Wa qala alladziina kafaru. Ini kalau terangkan ini menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen itu pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat. Iku teng Mekah, ngene-ngene. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal, terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar, Yasir mbek sinten? Sumayyah ini sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Dia Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Ya, terus mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulanya ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh.